Hah? Ayo, tapi ini. Rene ono motor mlebu lho. Iki lho kok nek kosongnya kok. Kasih jare. Jare kok sampean ngomong ya? Iya. Apa iki lho Sing nyekel anu kok sing isi pom itu kan wong loro kok iya biasa kok. Ono situ nih jare bonang pes kene mbok sampean. Ini itu ngayu ya. Kasusnya itu. Ngajakan kami ini kami berjalan nunggu ya. Nunggu apa nih ngono? Ya ku nek wong wis dipercaya mbleset iki ku. Rame iki kene penak. Kok rame penak ning kene Pak, aku seneng. Iya. Tapi gak senenge marake wong kulaan rene lho. Iya, Dhisikno. sing wong kulane bikin lho. Wong angkel lho. Matane wong kulane nyari karene ta putih akeh ya. Iya, ya iku lho ngono. Nah ora ae dibikin ae kulane. Sing isi Mas 10.000 iki. Santrine pirang-pirang jam. Halo. Kapale mabur.